Wa min halan iku setengah sangking majaril fikri fikrotun te mikir-mikir fi ala illah ing dalam piro-piro peparingi Allah fi ni'amihi tegese ing dalam piro-piro nikmati Allah ala tikang asbahoha kang wis nyempurnakno sapa Allah ing ala alena ing atas kita iku alam taro anna wa sakhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi wa asbahu alaikum ni'amahu zahiratau wa batina. Mbok yo wong ku mikir nikmati Allah pirang-pirang. Cek nikmat jero, cek nikmat batin. Nikmat dohir misalnya kaya iso ngopi rokok. Nikmat batin terus kaya bayang nong lamun sing indah-indah. Wis kowe wong apik wis. Ora usah rokok diharamno kanggo kowe. Ajane aku lah setuju rokok haram, tapi ing zaman akhir diharamno malah kebingung ben ngono anggere gak stres ya kowe. Fikrotun utawi mikir fi ala illah ing dalam pirapa perangi apa peparingi Allah. Ai fi ni'ami. Dadi saurep-urep mikir sisi nikmat, ora usah mikir musibah, ruwet mikir napa nek sale bojomu ngamuk terus anggape ekspresif, napa? Ekspresif. Misalnya curiga mbek kowe. Wah, semuanya seneng wong liya. Ya kudu bojoku pinter, mambu ae. Ngono pokoke rem terus. Kok malah anak bojo merarohke bangga. Berarti kene bojo idiot lho kok paham ya. Kowe mulai nakal bojomu curiga pinter. Instingnya jalan. Instingnya. Engko bojomu ngelem kowe ya kok. Oh, lanang tenan bojoku iku. Mesti lanang tenan rawa ngaji kok roh butuh butuh kok lanang tenan. Alhamdulillah. Sing akeh. Yo latih ngono yo. Wah iku hebat tenan. Hebat pertunjukane maksudnya. Fikraton utai mikir fi ala ilah dan pira-pira peparinge Allah e fi ni'ami itu sing dan pira-pira nikmat Allah ala tikang asbab wa nyampurna no sapa wa ini amalena ing atas iki gitu. Wa atoya gulan pira-pira paringi awala tikang au salah kang numekakno sapa wa ha ing atoya utawa ha ing ni'am ilaina maring kita. Qala wa ta'ala fazkuru ala Allahi la'allakum tuflihun. Yen aku pengen bejo iku aja eling masalah-masalah problemmu tapi eling nikmat-nikmate Allah. Misale bojomu minggat anakmu ora percaya kowe mertuamu ora percaya kowe kowe aja eling duwe nikmat rupane nikmat iman ambe Islam terus nikmat taurati terus tidakne urip wis pantes. Dibujuk kang ora sepegatan, tapi alhamdulillah kang aku tahu rapi. Gagah kang tahu aku 5 tahun kecelok wong dibujuk. Lah tapi saiki kok gak dibujuk. Menawa pangeran ngersakno bujuku ganti kang. Dadi ora ora ngrasakno wong sitok wong loro. Terus pokoke eling nikmat. Lah kok ora payu-payu kang? Mungkin pangeran lak iku lagi milihno yang terbaik. Mulane oh, mulane ora laku-laku kang. Mergo produke khusus. Pokoke wae eling nikmat, sukae nikmat. Nah pas melarat, kan gak malam kok tempe dok. Ini ingat iku kan, latihan zuhud. Tapi barang ketemu, lah kok saya ini bakmi kan? Ini latihan syukur. Wah, pokoknya sing enak terus. Pokoknya eling. Ini dawe pengeran. Pokoknya eling sisi nikmat dok. Pas guru, ala, pokoknya eling sisi nikmat. Kayak aku loh di murid ini. Kus kok sabar, sabar di murid ra jelas. Loh, ini tantangan ngawur. Nah di murid jelas itu ra tantangan sing. Tantangan sing ora jelas. Kadang ngaji, kadang ora, kadang paham, kadang ora. Itu tantangan bagi seorang guru itu harus tantangan. Fat guru mongko ilinga sira kabeh ala Allah ing pira-pira peparinge Allah. La la kum nawono sira kabeh tuflihun dadi bejo sira kabeh. Dadi syaraté wong bejo piye wong kon ngeling sisine. Aja ngeling sisi problem. Mula ning ngandel kula ampun anak bojomu nguwamu iku eling ae ekspresif. Kalau nanti mojo teng kitab itu dikarang tiang alim. Iku nak nyontok no nikmat tuh ya. Wah lucu tenan contoh nih kan. Kau nak sugih di konco akeh bareng melarat kancamu dorat dolan. Umumnya wong nggak nganggep iku musibah. Zaman aku jabat sugih dore ini bareng aku melarat juga tahu. Rene itu jari ulama iku harusnya itu satu kenikmatan. Allah bikin tradisi ketika kita jatuh teman-teman lama gak nili itu harusnya satu kenikmatan. Lah kok ora piye misale dhisik kanca geng Alphard atau geng Suzuki utawa geng Innova terus kowe melarat dadi buruhe wong gawe boto kancam tetep dolan nak dadi tontonan atuh Allah gawe adat kancamu dhisik ra dolan kabeh sehingga kemelaratanem gak ana sing lho umpama Allah gawe wis kowe melarat kancam tetep dolan rono gawe Innova tetep dolan rono gawe Alphard terus golek iku wae pas buruh ning wong apa malah isin. Kok wong ku mikir pangeran di adat ngono iku wis dipikir ternyata luwe Mas. Nah. Ayo ge misale dadi kiai terus melok partai politik juwatos ora ono sing marani. Kan malah enak. Terus mancing ning gone gajah wong ngene iki. Entuk wader wis suweneng kan nikmat.
timbang kancam dhisik nili itu koyo tontonan kowe. Ayo milih ndi? Milih dilalekno kanca apa milih ditiliki ayo. Dilalekno kanca dadi pangeran desain kono iku wis. Bocok kok. Tak ngerang mung cocok iki. Tapi wong senengane iku bayangno donya kok sing dikarepno. Wah, aku zaman suke kanca akeh saiki ya do lali. Pangeran ngrasakno apik lali panjen. Ya koyo apa ya nyesale. Wancam zaman suge do nilii pas kowe buruh gone wong disentak. Kayak apa malunya kita dipermalukan di depan teman-teman kita. Sontak ora ono sing roh kan. Alhamdulillah aman. Tahu suge lho nyaur iki. Kan harga dirine sik ono sisa-sisane. Jenenge tahu. Wong ate dolani kanca sing nang kula kan kiai ra kena digokias. Kanca mluarat terus jowo to, ya tahu kiai, ya tahu kondang. Biasa lah bu bisnis sapa jowo to. Tak tuwili iku masuk sakit kan mluar. Tak takoki. Ya aku tak ngundikne tau mondok ta. Iki swayahe dadi wali gak jalur syukur. Jalur sabar nampa musibah ya Gus siap. Matekno wong tenan. Ayo tak kapan-kapan tak tilikne aku Gus dadi wali yo jalur mlarat nggih Gus siap. Tak tilikne lha kok ora dadi wali. Ora usah kesusu kesan. Akhirnya kira ketemu kula guyon. Eh Gus bae gua ampun amun mlarat sik guyon bener. Ya pancen mau soal aku fanatik nyekel ayat fat guru ahla Allah la'alakum tuflihun. Lho saya itu masih ingat lho kula niki tak cerita tak hadus bener. Saya itu kan yo dhisik ya rapati suge-suge ban. Anyaran kula ngiyai kan 2005 ibu kula nu sering gerah. Sering gerah pancen karena ditinggal bapak mungkin wajar. Kula nate duit kula namung 5 juta nomor pinten. Bayar rumah sakit itu pas 4 juta pokoke mau susuk 1 sen. Kula ngomongin mbek santri sing tak kan bayar. Cung duit iki entekno. Gue bayar gerah ibu ni rumah sakit. Aku seneng duit kuntek keitung mbak gak kusi wong tua. Kaya apa inane aku nak duit kuntek mergo tak nggo ning bar tak nggo sing ora jelas. Latah terus. Itu banyak orang naruhan itu banyak yang nangis ketika saya ngomong ada seorang ibu-ibu meninggal. Anake donyane anake sering ngeluh karena donyane entek nggo rumah ibuke. Bareng tak kandhani kulon nganti nangis. Cara mikir aja ngono kowe sing bangga donya entek nggo ngrumati ibu berarti entek fil ibadah. Kaya apa nak entek kowe mergo katut wong nakal, katut judi. Jadi kita ini karena sering salah bahasa, kadang santri lah ngomongi ngono. Wong tua aku lara sing entekno donya. Mestine jangan bahasa ngentekno donya, donyaku tak tasarufno ke hal yang benar. Alhamdulillah. Mancen kowe iku nyerap bakat wali. Ngomong wae keliru. Senau dibilah tenan, yakin wis. Jadi latihan, kalau aku ingin ngaji, sing syukur ada waktu dianggarkan lillah. Apa sing apa? Mau kita jamu bujuk, ono pelatihan. Pelatihan ngelatih sabar, saya ingin apa-apa kan di training. Lalu sini aku ingin rasa training, sampai pengeran tiga iwong judes, itu lah training. Lalu apa aku dinyali ning sangiran, ning daerah-daerah sing uji nyali kadepi bujuk kereng, wis luwe. Wong lanang saya kan senane obon dari uji nyali ngliwati jurang ora seru yakin ora seru. Seru kowe ora iso blonjo tetep wani ning omahe seru dia. Aneh-aneh ngono kok. Ora tantangan, tantangan piye wong liwat sangiran liwat apa terus ijek nganggo safety, nganggo sabuk. Cek didelok kancane ana tim sare ora ana ora ana apa tantangane apa? Depi bojo wae ngamuk. Ora ana tim pengkuat, ora ana safety blas iku. Pemene pas ngisi berapa ngono pesone. Wah. Ngeri uji nyali. Lah ada uji nyali saya kan bagian dari hiburan. Nah iku eling-eling fas guru ala wahi la lakum tufikhu. Fas guru monggo ilingo sira kabeh ala wahi bro. Paring Allah la'alakum nono sirakabit. Jadi anggar wong kok eling sisi nikmati Allah. Insya Allah la'alakum tuflikun. Mesti jadi begitu.